Lah pancen bener untungnya ini dari keliru ya Allah. Ya ini kalau kan lali jauh. Dan Kang Bimo pamit Raden alih pati. Yo, jangan mereka mau seneng bertawon. Makin dingin angin. Ayo sini. Ya wis. Nek ngono aku tak Rasanya bebek lo. sen aku mau nang ndi yo. Kesuwen. Apa rek? Tak emang goleki sampe. Pokoke nek wedok. Aduh. Pokoke sing ana standarku. Nek lanang astagfirullahaladzim. Saiki bisa kan. Nah, aku ngekeno. Kamu Yo tangi wonge to. Terus tangi Gak gelem tangi. Neng papan panggonan iki. So, ya Allah. Tapi kok aku mau dicek. loh, menungso. Serbu. Aduh. Ayo budal, ayo. Lorot. Kaya ono daya kekuatan gede sing cep. Tapi kalau mandap mayang. Kau pulau Astagfirullahaladzim. kekuatan ingkang dipun rasakan. Kamu jaya. Di perang tandingaken mawon antaranipun pundi di perang tandingan para Boten sakah nglaksanakaken anu sasana simbol. Kesatiranipun gadhahi aku. Yo, kata Reno murka. Kebacut. neng papan panggonan iki.